Kene. Iya lah ngapa? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Iya kene. Aku nek mung dulekke bak. Gak wis. Dulekke rane tuwa ora apa-apa aku nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? dia lakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Rak kula mau ngelengke. Kudu ngetatine ra bener apa kula nek bar babakan iki lho. Slilite kuwi dilangis. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut ning ngono. Asli liten ki nek iwak apik lah kur bayem. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene ning kodak kene yo. Kowe nek getak aku tandangi tenan kowe. Wani ye. Wani apa piye? Amangko. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Apa ning kodak apa? Ya kene ning kodak kene yo. Arep ngom lho. Noto wayang kowe. Noto wayang. Kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak Tatin, kula nyuwun dipalilah. Piye, Pak? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Kula nyuwun dipalilahipun. badhe nyekar. Adek nyekar. Badhe. Badhe yo, badhe. Wis menengo, badhe. Badhe nyekar. Ekar. Lagu. Pepeling lagu nipun sekar pepeling. Ingkang Saged kala wau. boten ingkang kala wau dipun suwun. Sing nyekar Panjenenganipun sekar. Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Ning kandeng Mbak Tatin. Gejala bisu. Gejala bisu. Amin. Kowe diplasuke lho sah. Aku duduk lho, Mbak. Melu-melu kae lho. Manut karo dalange. Langkung Sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya aja dinot. Aku denger apik karo kowe lho ning gandeng kowe melu-melu kaya Ayo yo iki apik iki apik ayo. Ndak aku darani wong salah tak benerke. Aku piye? Dong lho ya. tambah. Tambah Yo. 100 nah. 200. Sasah lho. 100 wae. Wis ora. 150. Wis turu mudhara ngono. Saniki kok gampang emosi lho jenengan niku. Aku sak playana corona iki aku. Ayo mah ngoyak wae ayo marah emosi. Aku dikancani to. Kok nek diteladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tatin ingkang minul yang jagat. Nyekel nek to, Mbak. Minul yo. Sritenan nang tasih Tatin ingkang minul yang jagat. Nyekel nek to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palila. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Lah. Apa mareng idoni? Nyun idu. Idi bukan idu. Idi palilah. Kula nyuwun idi palilahipun. Mbak Tatin. Kula ajeng nyekar panjenengan. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Senoki 15 cacahe sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. Salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wae Kene Pak, kene Pak. Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku udah nyebut jeneng main krasa dhewe. Tak nei Angger dalan wong sing tengah. angger wong sing atine Tenang. wengis. Tak nei dalan tengah. Aku disio-sio lho. Ha iya. Ngertine Nek para-para ki tak- aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek Tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-mane aku dadatke sore. Ha ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngopo lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing unekne sapa? Jadine jarne aku landep dengkul. Sing ngomong sapa? Dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilik ndekmu. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Lho, bareng wong sak alam donya ngece aku, mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jan aku ngomong ngene iki. Sik to. Sing kuwasa ning kene iki aku. Bener lho, Pak. Kene. Iya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Iya kene. Aku nek mung dulekke bak. Gak wis. Kok iya? Dulekke rane tuwa ora apa-apa aku ning nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane?
Lelakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Ra kula mau ngelengke. Kudu ngetatine ra bener apa kula ning bar babakan iki lho. Slilite kuwi dilangi. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut neng. Asli liten ki nek iwak ape lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelengke tatin ngoten niku, mbok tatin yoh ngono introspeksi dina omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek ing wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mrene kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku. Kowe meneng ah. Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rampuke. Nggih. Ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Ndara aku. Tak kisruh ngoten to. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek ana kula kowe tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mriku kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng Loh. wae. Lah saiki kon padha apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Lah kene. Oke ya ngene gentine, Mbak. Duh, Kejeglok. Terus aku arep padha apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Aku yo tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah aku lalu dekek menungso terus. Aku ini ora banget pakmu. Oh. Kita sebenarnya aku melu jenengan jo undangan bayaran ya ora. Ora. Iki wis Aku dikritik piye-piye. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki Aku banget. terus Aja iki aku Bu aja. Sri Muslimatun ki mbelo aku ora mungkin aku nang kene iki ora mungkin. terus aku kan piye? Lah sing bully udu aku lho. Kersane Sing alusane karo aku sing alus. Lah sing manehi sapa? Sing manehi ra alus sapa? ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe yo. Ki Mbah Ngabdul. Waduh suwargi. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku ki piye njajal omong. Lah yo takon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab ramu ngoten to ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku Lah ngelingke muni piye jal? raimu nganggo kudung gede blah aku mau. Lah ya ngono ki jenenge ngelingke paudu. Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo Lah. kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, Nggih. nek disawang yo apik. Nggih. Kok gede blah. Tatin iki nek dikudungi kaya genthong dineki kain. Bakunipun kula kali Mbak Tatin niku jo ning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Dame. Aku karo kowe Salim. damai wae aja piye-piye. Salim. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem jame ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbah? Hah? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, Diapi- di Ngapura. Carane piye? Ya jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Ngomong piye? ilmune. Sing alus, Menurut ten sing soplas netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin Maligi, Mbak Tatin. Tatin. Mbak Tatin Tatin Maliginipun. kok Tatin. Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Sino. Nah. Nak kowe mesti tak tatah. Ora korukir kok. Mergo atos. Ayo ta. Sapa? Kuwi lho sing mendina sia-sia karo Piye? aku. Oh, dadi kaya ngono. Arep apa kowe arep adol seana apa? Dadi wong tua piye kowe iso? Bentengi anakmu wedok ki piye? Natagi wani apa ora? Nataki apa ora? Kowe wong tuaku lho. Lah, kowe- Paribasan aku lahir saka uyuhe panjenengan lho. aku. Nek ngantek panjenengan ki ora gelem dadaki. Aku ki cah ra tau nguyuh kok. Wah. Ala becik anakmu ki dihormati mergo sampean ayo wani ngono Mengko wani. sikik, Pak. Sing sabar to, Lek. Sabar. Lek Men wani.
Apa-apa ki nganggo cara supaya piye kowe ora dilagaki ya to. Carane pripun? Aku wis krasa kok nek Mimin arep adulse ana ya aku wis krasa. Mula ya wis tak tataki tenan nek kira-kira Mas Eno. Piye? Mas Eno. Iya. Sampeyan sok ngibuli niku lho. Pancen yo tak sengaja arep apa? Dikerepi mawon. Kok dikerepi? Kowe iki belanono aku, belanane anakmu loro ki maligine aku. Mula alon wae aku dadi mantul e. Belanono aku, Gage. Tak belani. Piye? Mesti ngelek-elek. Loh, aku ora ngelek-elek, ning kabeh iki fakta. Wong anakmu yo elek tenan kok. Kae jane iki tok dandane kaya ngono kae lanang apa wedok kok kala menjinge munggah medhun. Ha piye lah kowe yo elek tenan e. Lho, bapak ra ya tau ngrasake tau ngerti aku lah. Berarti pun jere salah ki ya ning ndeke bapak. Nah. Dhisik le gawe jenengan ki disambi ngopo ngono lho kok iso dadi kaya ngono ki. Apa tok sambi gedruk to, Pak? Ora. Aku gedruk ning tuh ndadi kok. Nggih. Ya Pak ndongake warga Nggih. mriki. Nggih. Melati dukuh mriki. Merti dusun. Nggih, Merti merti dusun. dusun dukuh mlathi. Nggih. Kalian wah menika Napa? kebak. Lho ngapa? Kebak nggih, kebak. Aku iki ngedeg-degi suwe-suwe. Lha enten apa ta? Kaya wong wedok tenan. Wah, wis. Aku dadi omong ki gragap. Ha nek karo iki iso pancal-pancalan. Nek kaya iki kok kaya ya kepiye. Lah jeneng aku lho ki gur sumelang. Kok nek jenengan ngerahapi kula ki engko nek wajane keri neng kene. Aku genteni susuk. Apa ayaan? Nggih mugi-mugi merti desa menika Merti dukuh, Pak. Dukuh. Merti dukuh nggih. Nggih, Oh, merti dukuh. dukuh. Nggih. Mlathi. Nggih. Menika saged kalis ing rubeda sambikala Amin. tinebena penyakit. Amin. Nggih. Lan pedukuhan menika sangsaya majeng. Amin. Khususipun pedukuhan Mlathi lan sak kiwa tengenipun. Nah, umumipun sendang adi nggih. Sedang aji. Ingkang ngasta pusaraning adil Pak Lurah kuwi ora ana liya garwane Bu Lurah. Kok garwane Bu Ya, Lurah? Garwane Bu Wakil Bupati. Oh, mula mula garwane Mimin. wingi aku wis diincim karo Bu Wakil Bupati pokoke Nggih. iso ra iso gelem ra gelem mantasane Widyawati Mimin kudu iso. Dinceng kowe. Dinceng kalih Bu Wakil Bupati. Ditembak kok kowe bulan. Bedil kok. Moga-moga guyub rukun warga ya Pak tansaya rumaket dados nek masyarakate melu handar ben iki para punggawa praja Pak Dukuh Bu Dukuh Pak Lurah punggawa praja kabeh dadi iki ya enteng le nyangga. Ale rawuh ning nggon kowe mabuk dukuh Mlathi kok. Oh Heeh. Wah, arep ketamunan anu dukuh iki. Pun krasa. Krasa to mbasan. Kula nuwun, asalamualaikum. Lho, iki kok kaya daten to aku. Daten. Daten ki sinten? Jebulane kancaku sekolah. oh Bu Dukuh kok kanca penyan Kanca sekolah sekolah. budating menika. Oh, alah. Ya sarjana seni kok ya. Nah, aku mula kalah. Walah ndes kok ya iso dadi dukuh. Kok kanca kok ya Kanca kok saiki aku ya ngajeni. Ning nggon kowe rawani kok. Lah kok mboten mantun? Weh ngejak mantan lurah kok mbiyen ki. Lajeng Bu Widarti kuwi lho. Nggih. Ngejak kancaku kuwi. terus men pamriye ngejak kanca iki mergo wedi napa mergo pripun? Njaluk murah paling daten ki. Ya ora mboten. apa-apa. Kertane Seni ora apa-apa. Wong seni kuwi sing penting guyub rukun. Guyub rukun. Mengko rejeki iki ngetutke dhewe rasa ngarani. Nah. Soale nek darani nek wangsulan dadi gelut, ya ta? Bener ya. Nek aku sing penting anu angsuran sasi ngarep ki dikon prai rasah ngangsur ngene aku seneng kok, Pak. Lah kok iso ngono? Kowe gagas apa ora? Jobku dibatalke 10 lho, Pak, mergo corona. Hah? Coba. Nek kendile kon ranggoling piye nek wong wedok cara aku. Ya wis diterima, Mbak. Kudu ikhlas ora apa-apa. Sesuk mesti entuk ganti wis. Entuk ijole. Niku ora dibatalke, tapi nanti menunggu saat yang tepat yang sudah aman. Ditunda. Berarti nek jope ditunda angsuran ya itu ditunda. Kudune ngoten lho, kebijakanipun kados ngaten. Lah, iku ya paling perlu dipikirkan kuwi. Sekolahnya boleh belajar di rumah lah cara angsuran ra ya kudu leren sik ra apa-apa. Tetep leren. Lah iki ngluwiri debt collector kok nek iki. Ah malah medeni iki rumah sakku. Terus gandeng penghasilan
ora ana, sing kumpul bojo ya dilereni. Ya ora nek ku ya tetep wajib. Lho, bersetuh lho. Pramudeng, salaman wae kudu kon ngene lho. Heeh. Kok diuleng-uleng, ya piye Dedek ya piye nek Ya kan resmi, kondisi sehat. Ale cilaka aku. Lah kok cilaka? Agek mari mah dilereni. Ha to? Lah ayo, jane ngono ki Pak. Anu wedi ki ya etuk, ning aja banget-banget. Biasa wae le nyikapi. Pati, urip, lara, atau sehat iki kabeh paringane Gusti Allah. Nggih. Kabeh mimin matine sok 30 tahun kas. Ya ora ketuan. Lho umpamane lho, mulai aturan kabeh nugile. Mimin pamane 30 tahun kas. Apri pamane 20 tahun kas. Terus Pak De, Sehono ki pamane umpama lho iki. Umpama ki kaya pamane 10 tahun kas umpamane ya apa 3 tahun kas ngono pamane umpama. Iya isih suwe, isih suwe. Kira-kira sok isih iso mangkat ning nggonmu. Pamane kaya ngono. Ning kan kowe kabeh ana aturane. Mung awake dhewe iki disuwun waspada. Waspada sama ketakutan. Janjane ngeten lho Mbak, wong kaya awak dhewe iki kena flu pirang-pirang, kena virus ki, flu burung, flu babi lan sebagainya. Biyen ya tenang-tenang wae ora apa-apa. Ning gandeng saiki medsos itu luar biasa. Setiap orang punya pendapat, lah diunggahke kabeh, marai rasa kuwatir. Rasa kuwatir kuwi mengurangi daya tahan tubuh. Nek daya tahan tubuh kurang gampang kena virus. Mula santai wae ora apa-apa. Santai wae. Ya, tur kuwi ora penyakit mematikan itu hanya 2 sampai 3% kematiannya itu. Kuwi disembuhkan itu bisa. 94% bisa disembuhkan. Wong agek masuk angin ya kale ra ono kok ya. Lah iya, aja kok masuk angin lagi ndagel lesek ya iso. Aduh, aku tak meneng ae iki. Aku tak ndagel, aku adol ayu kok, aku adol ayu. Adol ayu. Adol ayu. Keturunan ayu. Iya. Bakune ngono ya, Mimin. Pak. Menika wonten pamundutan dipun ruminaken saking Bu Sri Muslimatun. Wakil Bupati. Ya. Menika nyuwun caping gunung ingkang nyekar Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Kalian mangke garwanipun Bu Sri Pak Daman Huri. Lurah Sendangadi nyuwun Sri Yuning ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya, mangke. Wah, ayo. Cah kok dadak mangkat barang aku ngono pas. Lah nyapa to wong iki gawan kotak warga laras iki dekne ning Kalimantan ra mangkat kaya aku wis nyicil ayem lho iki mangkatnya. Lah kok ra mangkat piye? Lah cicilane piye ra mangkat? Ya karepku tak kon golek lahan liya ngono lho kuwi iki. Aku nek ono siji kuwi jan nek liyane ora masalah. Siji pengaruh mbah dampak buruk kok kuwi. Kaya sengit banget ta ya. Nggih to. Pokoknya aku nek pajate kuwi akan pindah nggon. Wis sembuh aku wis ra beras ra menir wis kowe kudu Empasan. nataki Pak Sino iku wedi meneh nataki kuwi saya. Ya engko nek pas Mbak Tatin ngadeg kowe pindah ngisor amar manusia sendok kae engko. Joget ning ngarepan. Kowe iki rak kaya ager-ager tongko ben disendok ning kono. Monggo Mbak Apri menika saking Bu Sri Muslimatun. Sembah nuwun. Elek saking Ibu Sri Muslimatun. Aduh nek ngene terus lembut. Bu Wakil Bupati ya Bu Lurah iki kok ya kaya ngene malah ibu kaya ing pambuti Bu mboten penyan usul kula ya lah banget-banget. Garek gelem ora. Wong loro kok ya amplope mung siji ya Allah. Iki ora mung layang kok Mas, mung layang. Wis sak karemu. Wong ya nggo cicilan tenan. Diwaca Dumateng Dedek Mimin. Lho wis cetha to nek Mimin iki jek iki lho. Dodok ngono kok. Dari Ibu Sri Muslimatun ngersaken caping Gunung Jengleng saking Ibu Wakil Bupati Sleman Mbak Apri Mbak Mimin kang kasuwun gitu lajeng Pak Daman Huri dan Bapak Lurah ngersaken Sri Huning ingkang maos Mbak Tatin. Lah kok gak maca lho ngapain lho? Engko sik. Lah kuwi dienggo wong telu berarti wong telu. Lah nggih. Nang iji nang kono. Wah, Dienggo wong telu ki Le. aja nganti mambu tangane dekne. Duwite engko wadahno plastik sing golek. engko ngrenget. Ora wis ora apa-apa aja Ngerenget. Ya Mbak Apri. Nggih, kula ingkang bawa ingkang jengleng Pak De Sehono kalih Pak De Sukimin. Nah. Aduh Sukimin. Ayune kaya ngene kok Sukimin. Pri Kowe tenang no pikirmu men. Nduk aku anakmu nduk. Ayo genduk. Nek cara Alon ya nduk. Iya kawae dhewe nembek. Engko ya ana pamundutan Fragmen. Ya masuk. Mumpung ana lanange, wah mesti apik engko ya. Monggo ya.
tetrek. Leren kok, Pak. Kok jeneng bakso lho. Saploke iki sepi tenan kok iki. Wis nang kene wae malah. Apik. Alah, mburi lapangan Denggung iki saiki sepi nyenyet lho, Pri. Ngapa? Kowe ra sembrono lho kowe, Lek. Sembrono. Loh, seniman ini harus tahu peta lokasi loh. Peta tahu bukan berarti harus melakukan. Survei. Lah kowe nek ora survei. Kira-kira rame ya aku melu terjun. Kan ora Lah edian sepi kowe iki. nyenyet kok. Ora aku ya kerep dolan rono. Kancane? Oh, iki aja-aja sing wayah petengan bengi-bengi kae, Lek. Lek nggo Ora pinjengi. ngomong. Aku wis mari. Oh. Ayo tok. Lady First ya, Pak. Lady First wong wedok dhisik ya, Mas. Ngormati wedok, awakmu. Ledis kowe ora. Aku ndak ndarani wong embeh-embeh. Ger sakmono. Kono dhuwur kono gek sirahe sik. Atek bintang tamu amang-amang nyawa. Ayo dhuwur-dhuwur manggejeng kelok kok mah. Kene le ragat. Nang ngono, Pri. Yo, Nang. Kendang mau dleng tak. Kok iki tenan iki? Kebablasan. Sujokno ra untuk ora kena lingkir gambang nek iki mah. Kok ya gur ngono ya. Tungkake pulih dadi lanang. Jebret. Ora pas ora apa-apa. Ora Pancen nek apa-apa. pertama iki ora kulino pas. Coba nek pake sing jenggleng kaya ngapa. Alah raga tuwa paling ya timah-timah. Wis mari e. Mari tenang apa ora? Ayo dodok tak menci. Ini kaya. Ngerti tak? Aku bintang tamune horor ya. Dok aja nesu, aja nangis ya. Aku arep jenggleng. Ngene contone. Pripun? Yen memajang hamengkara janar kuning. Lho, sithik tenagane ora akeh ning mentes. Mentes kok. Sing tuwae Lah nyapa kok sikile kipat-kipat siji iki. Lara ya. Tak omong gitu. Iki kena gula wis. Wis mari, Mas. Mari apa wong nyatane jondel-jondel sikile ya pincang kok. Mula sing semangat ora kaya ngono kok arep 3 taun nah. Ya napa? Jenenganku sembrono. Apal karo aku. Anak mresake bareng. Asik. Kembang. Tok terus lanjut. Kembang wae wetan guna Mumpul ayo. Mumpul. Ya. Kejengkelok tenan. Ini lara ya? penak ya, Pak. Engko tak pijitin. Jebulane wong wedoke ora kudu halusan kala-kala ya kudu dikasar kok. Ayo. Nek upama jenglenge bareng ngono dadi apa ya, Lek? Ya matu bayi lho, Nduk. Lho, jengleng kok metu bayi. Ayo remuk kuwi mau. Pacitan seremi. Kowe kok maju ki piye? Enak kene. Lah, enak. Kaya dirasake sik wong sing maido. Ya. Kok dhuwur banget to kowe? Ya nggo pemanasan Oh, sik, ritmene iki ana. Kok malah kaya wong rondo ya suarane. Lah ngapa? Tak tok tak tok. Klotek. Aku jenglengen to, Pak. Bisa, sabar. Arep memberi. Ya penake pripun manung. Kok masa ndak tantomo, Pak. Aku nek upama dadi si ana tak kepruk watu sirahe.
Ora tegel ya, Mas. Oh, wis ngerti nggone barang dadak klewo-klewo. Wis elek kemayu. Jane aku ya wis sangu martil. Antil ngono. Nek ya mesake. Urung. Mare aku jarak 2 meter kuwi ndrodok kok. Drodok rong memangan. Oh, iki mah transite nang mburi kok tak buntel ae kok. Budhu kok jatah kula dibuntel nggih, Bu. Iki wis do kepyur. Panas udan. Panas udan, Mbak Mimin, gentenan. Ya. Panas udan. Tetep dedek tetep panas. Mbok wong iki men dirampungke sak anu padha sik ngono lho. Maaf aku ki tengen nek yane iki. Men rampung sik, men Iya. kualitas vokale sing maksimali metu sik. Nduk rampungno, Nduk. Panas udan, udan panas aleng-aleng. Ya apa? Sritenan Capek. Ora kuat. Sampinge munggahe telok swara lanang. Capek. Capek. Guna. Mas jelungup. Suara dalem lho, Pak. Heeh, dalem. Nek api mau bak paton banter aku tebal tipis ana sendal pancinge kecekel. Ono nek kowe pancing ya irik. Ya, mangga kanca-kanca. Misowa capek gunung. Ya. Nadyan wadan sarta lanang. Terakhir Seono. Ayo, Pak. Yo Pak, mampu apa ora? Napasnya tekan toh Pak? Napasnya tekan toh? Angko Perlu sak- napas bantuan Pakmu. Wah. Wah, ora iki. Anak ki yo bektiku karo sampean apa nek tak ujo dhuwit sampean yo. Kok sing diawaske kene iki piye lho, Pak? Adi bapak-bapak kowe. Isine kerdo senek ya. Terus piro nek sebelah kerdo senek ki apa? Kerdus nek ya ora iso dibentuk ngono kuwi ya. Teluntuh. Anak wis kulino iso, Mas. Engko nek katutan semut terus nyokoti dedek piye? Yo nek nyokoti mlung dodo nek golek liyane coba. Nek kene oleh mesake men. Napas bantuan Pakmu. Ya. Kersa. Ya piye lho kok ya. Dek rado. Asline iki wedi apa piye? Amas bantuan iki apa dek rado Ngerti pernapasane gandeng larengene pernapasan iki kaya ngene. Dadi gelem ora-ora kae. Ino mane banyu bene. Ya iso kung ya, Lek. Iso. Iso bar napas bantuan. Urung kelakon kok nek wis kelakon. Iya. Tuwae. Mbak. Piye? Mboten. Cek gagah ki deksa tenan kok nek jenengan. Atri anu Atri. Apri lambene sok ketrucut. Ketrucut to. Heeh. Tenani kaya wong kesetrum kowe. Matur suwun. Saka Ibu Wakil Bupati iki mau nyuwun samping Ampun Ibu. matur suwun. Nah karo saka Pak Dampak Bapak anu mau diwaca Saking Pak Darman Huri. penyambun Pak Lurah. ya Kersakaken Sri Sri Huning. Sri Uning ya diaturke sisan. Monggo mergo Pak Daman Huri iki penggemar streaming kok nek wis anu delo terus kundur terus nang omah nyetel streaming. Oh iya. Yo Mbak Tatin. Ya. Monggo Mbak Tati. Saya parah nih. Ngayahi loro wis kok ngene tambani semono. Ki nek ra nyantai kok ra mbruk iki Mas. Gayane.
Iya, iya Ti. Endi ta wonge? Aku kok Iki lho Pak, gedene sakmene kok ya ora ketok. kene wae ya ora sah rono. Mbak Tatin pripun kabare? Inggih, kabare sae. Tak nggih sehat to? Iya, alhamdulillah jenengan sehat. Sehat ta tambah ayu. Oh, makasih. Nggih Pak, Mbak Tatin tambah ayu to laan? Ayu. Kok ayu? Ayu. Ayu kowe ki. Kok mau muni azu ngono? Ayu. Oh, ayu. Saking ayune dadi ayu ngono. Azu. Kamu, Mbah? Wis Sudah selamat toh? Nggih. Tatin itu selamat. Kowe biyen rak tau dadi yang selamat. Biyen kok ngerti to, Mbah? Gak ngerti aku sadurunge winarah kowe blas ora ngerti kok. Wis mati ya, Bang. Wis mati. Ah karang musuh kowe ya. Lah ngapa nek musuh aku? Ora apa. Semono ya, Mas. Semono lah. Waduh. Lah ngapa lho ya semene ya Agak normal. weruh gagas wis rontok. Lah ngapa? Jelaske. Ora apa. Kowe raja omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget kowe. Nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku ki nek nyawang ya kur gegere nek aku. Ngapa lho Lek? Mbak Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15 cacahe sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungsa siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, Dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wae Kene Pak, kene Pak. Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku ora nyebut jeneng men krasa dhewe. Tak nei Angger dalan wong sing- tengah. Angger wong sing atine Tenang. wengis. Tak nei dalan tengah. Aku disia-sia lho. Ah iya. Ngertine Nek para-para ki tak- aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek Tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-mane aku dadatke sore. Ah ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing unekne sapa? Dadine jane aku landhep dengkul, Sing ngomong sapa? pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Lho, bareng wong sak alam donya ngece aku, mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jar aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Bener lho, Pak. Kene. Iya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Aku nek mung dunekke bak. Gak wis. Kok iya? Dunekke rane tuwa ora apa-apa aku. Nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? Ah, dia lakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Rak kula mau ngelengke. Kudu ngetatine ra bener Si, apa si. kula nek bar babakan iku lho. Slilite kuwi dilangis. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut ning Asli liten ki nek iwak apa lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelengke tatin ngoten niku, mbok tatin iya ngene introspeksi dina omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek ing wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mimi kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku. Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rampuke. Nggih. Ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dorakun. Lah kisru ngoten lho. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek ana kula kowe Tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mriku kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng Loh. wae. Lah saiki kon padol apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Lah kene. Oke ya ngene genti no, Mbak. Duh, kejeglok. Terus aku arep padol apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Aku ya tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah aku lalu dekik menungso terus. Aku ini ora banget pakmu. Oh. Kita sebenarnya aku melu jenengan yo undaan bayaran ya ora. Ora. Iki Aku dikritik piye-piye. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki ki Aku banget. Terus Aja iki aku buaja
Sri Muslimatun ki bela aku ora mungkin aku nang kene ora mungkin. Terus aku kan piye lah sing mbuli udu aku lho. Kersane alusane karo aku sing alus. Lah sing marai sapa? Sing marai ra alus sapa? Ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe yo. Ki Mbah Ngabdul. Waduh suwargi. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saya sing dadi bosku ki piye njajal ngomong. Lah yo takon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Monggo ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelingke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku. Ngelingke muni piye jal? Raimu nganggo kudung gede blah aku. Lah ya ngono ki jenenge ngelingke mau du. Sak ngertiku ngelingke. Kowe iki yo kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, nek disawang yo apik. Kok gede blah. Tatin iki nek dikudungi kaya genthong dineki kain. Bakunipun kula kali Mbak Tatin iku jo ning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Damai. Aku karo kowe damai bae aja piye-piye. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem damai ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbak? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, di Ngapura. Carane piye? Jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Omong piye? ilmune. Sing alus. Ten soplas. Netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin Maligi, Mbak Tatin. Tatin. Mbak Tatin Tatin Maliginipun. kok. Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Seno. Nah. Mbok pilih kladuk ing ngatur kula nyuwun pangapunten. Kok kaya wong namung ngemis. Sedaya mung samudana ing pepanggungan. Merga kula lantap rambe kula niku merga kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kono ora kena. Kuwi- Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksude awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora-orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumah samu kaya ayu-ayu apa? Kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul. Iku ora nengahi malah nambah-nambah mbon-mboni. Pakmu kahanan kaya ngene piye to, Pakmu? Anakmu piye? Tatin ngono. Apri kancaku mbot gawe mendina ya ngono. Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah. Pakmu. Ngapa, Pak? Lah kok ngapa lho, Pak? Kok Mendem, dhek mendem kaos kaki. Karepane ngono ngapa to, Mbah? Ora iso cepling le dan kuping rambute mlebu kabeh kok. rambut. Sabar. Sementing saiki ngono ya. Wong kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. Pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Itu dadi sirik ya. Rungokno kuwi. Wis cukup semono. Coba murah ya Mbak Tati. Wis ayo Mbak Tati Ya. nggih nembang apa? Sriuning. Ya. Pak, iki ra nggo padu to iki. Wah kurang apik no. Wong kok nesu meneh kok kowe bansine tuwa iki. Kira gak ardame yo gawe masalah. Maaf, ceplosan lho aku ora muni dhewe. Tatin. Ngapa? Ngapa? Iki suasananya lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe wis mbumboni meneh. Lho, Aku ora ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora lah, saiki jenengan tua ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Banci usur. Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok. Apa-apa arep digawani. Nggih, ngagem bawa, Pak. Iya no.
Pak, apa? suket gojong aja nganti krungu lho tenan lho. Anu tatin ki pasang susuk nang nggon ilat. Nang aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu digawake dhewe lho. Sing mburi kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lha ya aku ya aku kok mulo kok ora ngomong. Bocah ya biasa kok penggemare nek sak madya ora mungkin. Sing mburi disusuki kompor. Kok ora nek tungkune apa? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono. Tati. Karep melu sapa? Ambilan iki. Sing mburi dikeki apa? Aku ki ora belo-belone. Aku ki kan Sing mburi keki apa? Aku krungu. Tegese dinaik. Sing mburi keki apa? Lho, nek mburi. Omong Sing mburi keki apa? Lah kok iso? Lah nek nang mburi ki rak ning pawon. Pawon ki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Nek ra nggawa kek mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku ki tetep tresno marang sliramu. Kok panjenengan dadi tresna kalian kula iki? Ah nek loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane iki. Wis ora patutun. Pancen iya. Aja tok anu to, iki ya seneng mimin ki ya senengane kok Cuk-cuk ae. cuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Iya. Aku tak tentremke. Kene. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya? Ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, "Wis tau dadak ya?" Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Iya. Enak. Kamu bundel nyocok Contok bundel bundel ki. Wong bundel kok nyocok ki piye to? Ah iya bundel nyocok. Iku tuh jam bundel. Apa? Pleci. Oh. Mulanya kugruk. Nyekuk. Ya terus. Sampun. Ya Mbak Mimin, Mbak April, Mbak Tatin masih ono yo. Ki mau muni gending Sriuning mumpung sing padha rawuh akeh ya ditambah streaming Dalang Sena Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora ketang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta Sriuning Abah Sukron Suwanda gerah ning rumah sakit. Disuwunke supaya enggal pinaringan bagas waras ya ngono ya diparingi sehat ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat ya amin muga-muga ndang waras ndang sehat ya wis menehi rejeki wong pirang-pirang lah ya lumantar lagu Sriuning ki sapa wae sing ora kerejeken ya iki mau ya kerejeken kuwi banci loro karo wedokan siji kuwi ya omong kok sing apik matur sembah nuwun tanpa upami ya. Sik bali nggone Tin, kok ndak malah selak padu meneh. Kana. Mugi-mugi rupane kaya serigala. Siji Sribombok. Yalah, sabar. Serigala ki rak perangane kewan to, Pak? Ora. Hewan. Oh ya padha wae. Basa Jawa karo Indonesia. Ora apa sabar. Reptane Mbah Haji Sukron Suwanda kejaba Sriuning ana anu sesidheman sambung wanci dalu. Dadi kanca-kanca awake dhewe barang golek pangan ya lumantar reptane beliau mugi-mugi enggal pinaringan dangan. Amin. Ya, karo dilanjutke iki ana sing nyuwun Gerajagan Banyuwangi. Ya. Sing nyekar Mbak Anting. Wah ya diaturake. Ya Ting. Elisa barang durung lah ya. Wah iso pirang-pirang kok ya. Ki ana nyuwun meneh pepeling meneh sing nyekar Mbak Tatin meneh. Wah ya. Lagi laris kok ya mak iya. Rasa sere lek Min. Rasa baene apa-apa nek rasa baene ana meneh sing nyuwun. Liwung Mbak Tatin meneh. Wah, saya umup. Umup. Liyane Tatin apa ora Oh, iki lho saking Hansip nyuwun Mbak Tatin supados adus. Wah. Alalah, mula ambune kok anune pra umum. Jarene nek adus kowe pengen dadi ciduke lek. Moh, lah ciduk kok nyelungup kok ngono. Pilih dadi sabune. Wah, sabune wae. Mangga. Ya ana kumise lho. Ayo. Kuwi nek didandani yo ayu dhisik. Iki kaya Mbak apa Mbah? Mbah apa Mbak? Wis sakarmu watone oman. Piye, sak. Piye Mbah? Sehat to?
Wis preksa. Kesel kaya mangkat. Ayo kedah-kedahe sa. Ayo. Wis sagu. Ya muga-muga sehat ya, Mbak. Ya ya. Sesuk tak terke nek preksa. Ya. Periksa apa to, Sa? Periksa apa? Gula wi mau lho, Pak. Ora kok Pak Seno kok. Jare ro Pak Seno sesuk tak terke, Pak. Aku periksanen sa. Gak. Kowe iki ora lara gula, Lek. Bagus. Jiwa nek kowe iki. Aneh-aneh. Ya iki Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Ngaturaken menapa nika? Iki jane iki pepiling sing disuwun Mbak Tati. Ning kowe nyuwuni dipalilahi Mbak Tati. Nembung sing apik. Oh, Sing apik. Apik lho. Wah iki diwakili Mimin wae iki. Ojo aku disantap kok malah kowe malah ojo. Ono diwanek-wanekke. Aku tak hati-hati. Aku butuh mentol nek karo Mbak Tati. Ora salah ya aduk diuyap apa meneh salah. Ya aku dikancani to. Kowe nek diteladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tati ning Kang Minul yang jagat. Nyekel nek to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palila. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Apa mareng idoni? Yon idu. Idi bukan idu. Idi palilah. Kula nyuwun idi palilahipun Mbak Tatin. Kula ajeng nyekar panjenenganipun kagunganipun tembang Loh, ya Allah. pepeling. Kok nyekar panjenenganipun Apa maksudnya? masane? Kok nyekar panjenenganipun iki piye Apa to? iki? Wong isih Rumah- meger-meger. Meger-meger kok arep disekari rumang samu apa? Wonge jak urip kok. Kok disekar. Lagu tembang jare sekar. Wal Bener kuwi kowe iki ya dog. Jeneng lagu ki nyekar nembang kuwi nek cara Jawane alus nyekar. Lah kok nyekar Ning aja jasad- panjenenganipun sa. Ora wis. Kebareng Mbak Tatin kula badhe nembang nyekar menekar ngono. kagunganipun raganipun Mbak Tatin. Iki lho. Padha wae. Iya sesuk wong mecicil juan ora. Rasane kok ya melu-melu Lisa. Lah mung kleru le omong kok. Ya aja kleru. Pokoke nek getak aku tak tandangi tenan kowe. Wani piye? Hah? Wani apa piye? Amang kok. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene nang kodak kene yo. Arep ngopo ning kotak wong loro? Nata wayang kowe. Nata wayang. Kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak ya. Tatin kula nyuwun dipalilah. Piye, Pak? Mbak Tatin Mbak Tatin. kula nyuwun Kula nyuwun idi palilahipun. badhe nyekar. Adek nyekar. Badhe. Badhe yo, badhe. Wis menengo, badhe Nyekar. nyekar. Lagu Pepeling lagu nipun Sekar Pepeling. ingkang Saged kala wau. boten ingkang kala wau dipun disuwun suwun sing nyekar panjenenganipun Sekar Mbak Tatin. Mbak Tatin Ning gandeng Mbak Tatin. ning kandheng Mbak Tatin Gejala bisu. gejala bisu. Amin. Kowe diplasuke lho sa. Aku duduk lho, Mbak. Melu-melu kae lho. Manut karo dalange. Langkung Sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya aja di not. Aku denger apik karo kowe lho ning gandeng kowe melu-melu karo kaya Ayo yo iki apik iki apik ayo. Aku Ndak aku piye? darani wong salah tak benerke. Aku piye? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nyun idi palilah panjenengan. Nyuwun idi palilah. Kula badhe nyekar jasad panjenengan. Kula badhe nyekar jasad panjenengan. Sritenan nang tasih